Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bermagi di saya itu Pawarepa Salwa. Halo pemirsa semuanya. Jadi di hari ini yang sangat panas ini ya, lihat ini. Sangat cerah sekali ini ya. Gerenggong. Mungkin HP guys dinaiki tapi kok silau. Jadi di sore hari yang sangat cerah ini, yang sangat panas menggerenggong ini, aku kan memang berdelok-delok YouTube ya, terus ini konten anyar Mbak Repa. Wih, ini anu guys, wis balik. Ini wis numpak kereta dan iki aku ape tanya ke Ayu wis roh burung yo, kira-kira Ayu bakal piye ngono yo reaksine yo, bakal koyo khawatir pora yo apa nek numpak kereta dhewean apa nek kan nani kan bar diomongi nek gak mulai ya tadi iki ape dikabari nek wis mantuk. Mangki jane isuk ki ya wis disabari guys. Nek ape mantuk terus mang pas numpak kereta ya wis ngabari, tapi iki Ayi kan ning warung ngono dan iki ape tak dari guys. Piye ekspresine Ayi ayo ngantean. Ayo kita ke depan ya. Aduh, panas sih guys rasane iki dadine kayak mlaku sithik ngono kuwi wis ngos-ngosan. Ayi ki ambek bunda ning ngarep guys. Aku ditinggal dhewean mang ning kuwi. Nah, ini dia bunda yo cek nganggo seragam guys pasan. Yo, ora yo ngrenggong delok. Men tinggo ae. Pertemuan. Sakjane pertemuan ki sik. Wes. Sakjane iki pertemuannya mang tadi pagi guys, jam 10-an. Karena Bu dan Ramil iki kan memiliki beberapa jabatan urusan. Enggak jabatan dia itu kan juga kayak Gunurul mungkin lebih cari dan juga dia itu pengurus juga di Kodim, jadi mungkin kan yuk karena kesibukannya dan semuanya itu penting yo, jadi nyampe sini tadi yo agak terlambat sekitar jam 11 lah. Wajar lah wajine wong awak siji dindum telu ki mang piye yo. Kayak aku lah sakmene dindum telu ngono yo bingung Bu. Makanya kan kegiatan kan terus mari ngono tadi habis itu kan acara arisan dan dilalah ki ora oleh wae. Ya ampun. Mungkin aku yo gumun rasakno ku. Padahal iki karek papat yo. 4 kali kopyokan. Kuwi yo gak metu. Iki berarti karek 3 yo. Sesuk ulan ngarep iki nek telu gak metu yo. Karek loro nek gak ngono keri. Astagfirullahaladzim. Ya wis sabar ya sabar. Kurang rezekine ngono iki jenenge. Digudakon ora rezekine yo percuma ayo timbang terus ya habis itu setelah arisan ada kegiatan kayak gimana ada yang kenaikan bakat toh 2 orang. Memang tadi kan sebenarnya ini sempat apa tak syuting cuma nggak pemirsa bosan maksudnya kan sebenarnya kan bunda wis kegiatan bunda toh kan kegiatan kemarin kan cuma arisan akhirnya terus setelah itu tadi besok temennya bunda ada yang sakit. Mau doanya pemirsa muga-muga koncone bunda diberikan kesehatan, diberikan mas Teki bisa sembuh lagi, bisa sehat lagi, bisa berkumpul lagi di Koramil, iso guyonan karo koncone kalau dimakan. Ya Allah, saya pengen melok kegiatan mana Bu nggih. Pokoknya disehatke Bu nggih, semangat wong Mas Teki. Tombo ki gak roh Ibu ya maksudnya Gusti Allah kayak tombo ngasih penyakit pun ora tekone ki sak didekan Ibu positif. Kayak tombo pun nanti pun tekone segunung ya bae piye nek ngene ya. Tapi nek lungone kanthi semenir-menir ngono nek teko segunung jarene bae dhisik lho ya jenate. Tapi mulungone ki ya semenir-menir rek. Pokoke ya wis disyukuri lah. Kowe iki mang rene mek apa karepmu? Hah? Apa menanya Ayi? Ayi wis roh konten per Ayi. Kan roh itu apa? Lah kan mangkan apa Barepa kan wis ngabari nek ape mantuk. Anu iki sing dekane apa prank yo iya iki mantuk tenan iki. Nah, terus ki apa jenenge?
Mbak Repa mantuk numpak kereta. Ngono. Iso keren. Saiki mari rontok bogan iki mari. Piye Babi? Kuwi mau Mas numpak kereta kan. Bunda mang dikabari ya. Aku mah dikabari ya, tok ndak aku papat. Iya. Apa? Numpak kereta ngono. Ya wis tak kandhani, Pak, kowe hati-hati yo numpak kereta kuwi. Kan kereta ki bablas ya, Bu yo. Iya, kok nek kon nang cepu-cepu ndang ndek ndang ngancur saya sampe teko Murodadi. Nek wong bogang ra roh ndi ra roh etan ra roh kulon ndek. Ndek iki kira-kira ki mudeng apa ora? Lah iya ngono lho. Nek kok kandhani apa ora? Iki kan sak mongone bis to. Bis iki kan terakhir Malang ke Mentok to. Iki kereta kan bisa bablas tekan Jakarta ngono. Iya. Kok nek jablas Jakarta piye? Aku mau mapak lho iya. Dia wis muni, nek muni sangune iki wis entek yo. Kuwi kok nek ndek bablas tekan Jakarta ora iso mulih kira-kira. Lah pembalik rene pengen nggo apa ndek? Nah iya piye ngono. Iya. Iku yo ditelepon, ngono nek gak ditelepon ku nang kejablasan pengen turu yo pengen ngrungokno. Kuwi kebablasan piye jenengan atine, Bu? Ya Allah iki yo ngesakno aku ngono ki. Mari bocah iki ora pinter iki. Aku tak beno Bu takon melok. Ndek ini kan sakjane ya ndek takon melok daftar dadi pemain sonhurek ya. Nek Jakarta terus piye iki? Ndek engko takon dadi pemain ondel-ondel. Kan tekan Betawi kono. Heeh. Takon dadi pemain ondel-ondel Betawi kono nek gak takon dodol kerak telur. Iya. Ngono piye? Ndek kan nek sangu terusane rono Bu yo gak disangu. Iya. Yo mari ngono aku emoh nek anu ya tak beno ndek jadi ben ndek berkarya ning kono dadi bakul kerak telur ngono piye jan oleh. Yo piye yo wong ngarai wonge ngono ku lho buke kategone wonge nek pokoke nek gak ning Malang nek ngulas kondo pening ndi kan enak duwike lah duwike nek wis entek nek gak yo piye lek gak golek duwit neh. Oh, ndek tak kok dadi daftar sonhurek ora gelem. Kowe roh nek mau cerita apa? Apa? Aku tak critakno ora ya iki. Sing apa? Kereta. Maksudnya ngene lho. Tak iso. Kan awar wong ayo, awar wong. Ya guys, pelane. Awar wong ki ndek iki kan wong kan ya nek Bu yo sing ngresikan nek sing gak. Lah sambat mbek aku. Ndah apa awar wong sih? Apa piye? Lah kok gak ngalih kan tok. Terus tak jawab piye? Ya wis nikmati dhewe aku mau mbok critane aku. Entekno kuwi aku. Lah tapi piye Bu samomone lho, ya iki sak umpamane. Nek terus tekan kono ya. Mari sawise rodok gak pati pinter kok. Pintere iki kok nyakeri ning Malang Bu pintere. Wah, wong Aku dhewe jutek masalah apa sih? ijazah 3 tahun lagi dijukuk. Ya ngono. Kuwi Dikon rono yo para tukaran dikon rono ya dikon nggo KTP ya ora nggo KTP takane. Srene iso numpak kereta. Ya. Aku iki diku ngene wae. Iya. Dek wayah cepu. Lah ngono terus bablas ya. Iya. Bablas. Terus katuron pagi wis saiki nek wis turu. Iya. Terusane yo ayo. Kok ndek iki diculik wong piye kuwi kopering piye. Sedeng ora total ngono. Nun. Oke. Nggih Mas nggih. Makasih. Suwun nggih. Nggih. Terusane piye Bu mboten jenengan ki Repa ki piye? Marai wonge iki piye ya repati. Mari wong iki sawangane gede wae pemirsa. Mae wong iki Apa ngebuk iki? Makanya bener sak apa? Intan nek ndelok apa Bu? Popong. Kan gede tapi kuwopong ora nek wentese blas mu. Wentese iki ora enek popong. Nek popong mini lho. Nek mini iki cilik, nek ilang yen sedih ora ta. yo sedih lah iki wong jenenge putune mbok elek mbok apik mbok gathek mbok ora jenenge putune yo digoleki wi ning diparane yo digoleki sampe temok. Apa beno ilang lho piye? Bojo wi nek beno ilang wi.
Iya. Wis bukan lah ya. Biasane ngono kuwi iki 3 tim mok pisan tok iki. Ndekne dadi nek jablas ning Jakarta ya wis ndekne mentep ning kono. Mentep ning kono nek nanti duwe gak ngowah-ngowah kaya umplung ngono. Nah, kuwi piye iki rencanane Ayi nek misal terjadi piye iki? Aku gak iso mikir nek salahan malah ngono kuwi malah. Kedepannya perilaku Ayi bagaimana nek apa Mbak Repa kok ngono iki? Ning Jakarta lah Ayi duwe Jakarta sakmono mbane. Lah yo Ayi duwe kenalan pura ning Jakarta cara mono. Nek kebablasan. Kuwi bugange nemen kowe ora ngene ta omongi ape numpak bis iki. Bunda iki kenalan wong terminal ngono Izal piye kowe? Ngrasakno ono piye Bu jenengan? Lah wong Bunda ki apa tukang parkir apa piye dikenal wong terminal iki? Bukan iki sak Ucap sama gedene tapi numpak-numpake ora tau wani. Nah, aku rasane sok gelap ngono. Apa ning ndi-ndi mulane aku tegora iki. Bogange nemen ngono ku lho marai iki. Uga Bu yo. Wis keri ning yo Bu. Terus sepur 12 Bu. Sepur kan pemberhentiannya sedulu berhenti. Baru 12 sepur saiki kan sepur cepat kabeh. Iya iki, turne kan nek wis tepat waktune gak ndang medun kan jablas koyo aku biyen yo tau ape keri kereta cah iki ngono kuwi sing keri ae dibeno cah. Ngono sing keri-keri dibeno. Gak kok biyen. Biyen kan ije di koyo ditangekno ngono kuwi ya tujuane ndi ditangekno. Itu awake dhewe sing. Heeh, lah yo saiki ki kandhani iki duwe plek ngono iki. Nek kamu kandhani piye? Ngono ki kena jebel ora nek kono ki. Mbah. Iya, Bu. Wis tak tok ndi iki mang pisan. Saiki tok. Ndi yo? gak ada. Ya ya. Aku ki yo sandane Bu, cuma ki ngono ki mau lho. Ndek nek kelalen terus piye? Wong ditelepon ki yo angel model iki. Oh, centang kue ora biru. Iya tak jawab iya ngono ki yo gak didelok kok e. Wong wong iki. Aku nemah rasane yo sedih yo ora. Rasane terus piye wong? Wong kaya ngono kuwi. Nah iya piye kira-kira nek tekan Jakarta gak punya rido yo. Ikhlasno yo cahku yo. Ben kok kono ben golek-golek sandang pangan apa piye ngono piye. Masih keras kurang ya? Bu. Piye jenengan ki sing tenanan kok yo. Mbak, kok Jakarta terus. Ora wi koyo dikandani wi. Aja wong aku nek ben sutene Malang aku yo numpak sepur aku yo iso medun cepu. Dan jenengan kan gak nganu Bu. Ora sing gampang sare ngono ki ya Bu. Terus jenengan tepat mesti kayak yang rungokno misalnya kayak oh iki wae tekan kene aku tak persiapan. Oh iki wae tekan kene persiapan ngono Bu. Enggak gak iso ngono kuwi. Aku petiku nek dhek terus katut uang ngono lah. Iya iya. Kok dihipnotis ngono. Soale saiki yo hipnotis itu. Heeh. Saiki yo terkadang yo omongan ngono kuwi iso terhipnotis yo saiki. Wong kukur anak popo dan anak piye terus anakku terus piye Nah yo piye Bu. Orang Piye iki bener. Gimana lagi piye wae? Woi Wak. Tek meneng ae iki. Yi. Yi. Piye? Ora piye-piye. Kok nangis ngono? Ya ora sampe Maksudnya iki rencanane Ayi nek ke depane. nek koyo Mas Tek nek kebablasan piye ngono. udah gak enak sih bukan. Enggak enak iki ngono kuwi. Buka sapa wong atek kon buka Repa ki? Emang Repa sapa? Nek presiden dikawal kae Pak Presiden. Bu Presiden ngono. Nah tangi wis sampe gone ndak Repa. Aku hipnotis wong ngono piye iki? Koyo telepon lagi, telepon terus.
Ya aja nangis iki maksudnya iki takok cuma salwa. Bertanya aku yi. Ya muga-muga gak kebablasan iki. Lah piye njan kok nek sama ngono tak jak ngopak. Nek ngono moro-moro ndek lali piye? Kok kan iso memastikan jenengan. Kok tenan ora ngono terus nangis. Ya apa yi? Terus nangis mapak iya ayo yi mapak. Piye yi? Kan gak dibalesi saiki. Ora percaya karo. Gedene sakmono tapi. Gedene sakmono tapi ora lor itu. Ya wis iku ditelepon neh iso ya. Aku ki mang bertanya iki malah pertanyaanku mbok tangisi ya iki. Mare bocah ono kuwi lho, saya nek bocah. Pinter numpak-numpak. Ya Allah. Ya Allah. Ya wis ya. Engko jajal ditelepon neh iki. Jajal ngombe es ya. Iya, ngombe es sih. Ngombe es ya. Nah ngombe apa? Dadah. Ngombe. Ngombe sik. Ngombe banyu. Langsung. Nah aku memang rada watuk pemirsa. Pak motor iki tak nyari pokoke ning kene ndedek tok mati terus rong kok ngono goglek ngono itu. Tapi aku tau menangi sing laki-laki apa dalan dadi kae wong ki agak-agak aneh kaya jeglok ngono ki kaget. Ndek iki kan ning kok kowe ora ning kono ki ngisor anduk-anduk sing ya ora. Kuwi nek kulit ulo ndek iki. Heeh. Kowe ora pamit bunga-bunga. Dah nek ulo belum sungi ngono ya. Ngono ya terus mari ngomong dia ya aku. Maune aku pengen kurang enek terus delok nek kulite ngono ya terus tak delok. Mari ngono kan tak delok wae tak delok kan aku njek ngene. Kowe roh sakjane ndek kan kuwi enek selange apa semprotan kuwi kan titik nang lemari. Kuwi tak dari grup ya aku ngumbul Bu tanane aku semua. Kowe emosi aku dijuara aku ngene wae. Tapi kulite jan kulit ulo. Kulit ulo kok belum sungi ngono. Panas-panas dia kan menokan kono kan cegak kalenan cegak apa ya kan panas sih biasanya mencari sumber air makanya kue nek ibu rumah sing saluran air itu ditutup yo dek nane pas aku ning sekolahan yo enek ulo iki gedene sakmene kok waket aku gak dianu wong yang muga-muga ya amin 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 ora usah dipikirno yi santai sans wonge ngono kuwi lho Mas yo nek ndek berarti tok omah ki berarti ya pinter iki ya lem pinter iki kok nek ilang berarti ya gak pinter ya wis yi wis ora apa-apa yi ra usah dipikirno iki ben ditelepon neh ya guys ya oke ora apa ayo kek yo iya aku kok disikek gak ono ben padang laba-labane buat apa awas kan ya rene ora usah ya yi tak kek serigaya yi ada pene iki. Tak kayak sing kinu-kinu. Ada sing gede sing cilik ae do. Lah iki bekas kuwi. Wis ora apa-apa bekas ini ora masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Itu duduk toh. Aduh sik. Mbok mateng nduk sik wae pinter dek. Ae. Ngono. Aku ki ning kono budak ora tau ora mateng. Terus ngaku. Pas yo iki bola. Wis iki repang nek pinter dari tok nggon. Wis mbah kuwi koyo repae pinter kuwi gak pinter terus piye wik ngono kuwi nek ngene iki koyo ora nek wong sing ngono kuwi jare menep notis ngono kuwi koyo
muga-muga ya apa jenenge terus melebat sekolahnya muga-muga ya adoh sekolahnya nang ilang rono. Rasa guyang-guyu gue. Mana yo. Rasa guyang-guyu kabeh dadi tukang hipnotis. Delok iki. Iki delok yo iki. Aku gak mandi nek kok hipnotis. Ora jajal sik iki. Delok yo iki fokus nang kene yo. Yo pirak-pirik. Ora iya, maksudnya delok. Dong 1 2 3 enggak. Itu. Itu iki. Yo gak apa-apa ngene 1 2. Itu saya iki 1 2 3. 1 2 3 lho renek apa. Wong ngono kuwi yo sing ngomong marai nganu iki ora iso mbok notis. Megake iki ngene yo wong sirine ceblek ngono terus langsung melok nek gak ngono duwe apa dikekno ngono iki. Saiki zamane ngono-ngono kuwi aku yo mbok kandhani langsung eling. Zamane zaman edan. Muga-muga kuwi akeh wong ora Mas Slamet rene popo yo rep ojo nyampe turu aja sampe keceblek wong wis meneng ae pae yang teko omah. Jam piro kok bel neh wis. Bismillah. Oke. Wes pokoknya doakan pemirsa semoga Repa perjalanannya lancar, yo gak bogang, yo apa jenenge selamat sampai tujuan, terus sesuai tujuannya, ojo sampai kejablasan. Amin ya robbal alamin. Sekian dulu pemirsa konten hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Apa pemirsa mbak iki mari nek jenenge jengkari putu iki gak iso pokoke. Wong nek panu kesalahan. Seneni mbok terus ning tas seneni yo terus nek. Ya weh. Ngono ki wis krungu ngono ki aku wis gak iso. Memang telat lu aku mau ora apa mulai numpak apa ora roh saiki jane numpak kereta wong turunan ya wes itu dulu nggih dadah selamat apa nggih